dikecap, ngono rantek diumbah dibali, engko rantek dibali diumbah dikaring ngono. Ambon Wis ae Bang. Ambon lho iki lho wis mateng separuh. Sitok wis mateng sitok. Ono berita bagus ditambah lain iki saiki manak maneh. Mana-mana. Oh, alhamdulillah. Bareng ki oplas suka wajah yang dulu. Wajah yang dulu nah kayak saiki wajah yang kapan? Saiki yo tetep wajah sing dulu yo ora berubah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana karo Banung Gomis bersama Lek Sudir iki lur. Lek Sudir iki mang kita endeng-endeng. Jarene ngene. Wingi kae iki tawa-tawa kacang dawa. Ning aku iki sik urung kober ngapek. Lah iki maki wong iki agek momong dedek bayi tak jak nang sawah. Piye lho, tambah nemane to, dek ngenomi, duwe anak bayi ngenomi. Nom-nomi. Iki aku nang sawah Lek Sudir lur, iki njuluk kacang dawa, njukuk kacang dawa ya Lek ya. Heeh, iki bar dupeki ning opo? Ora apa-apa, mosok ora ono sisane Lek. Ya iso ono. Cinta wae sik ono sisane, mosok kacang dawa ora ono sisane. Ya lur ya. Weh ayo melok aku mudhun rono kae ya lur ya. Iki blusukan nang sawah. Iki udan lur, iki pirang-pirang dino iki ra terang-terang lho. Kali ini wis mulai milih tapi ya karang jenenge mari suwe gak milih ya. Dadi kotor-kotorane sing selama gak diileni banyu iki akeh. Saiki tapi wis milih ya. Kasarae. Kaya nebar ya Lek ya. Heeh. Iki lewat ndi Lek dalan iki lewat kene iki, Bu. Oh lah, lewat kene iki Lek. Heeh. Waduh, iki Wah, ndrosor kok. hati-hati. Aku tak ora sandalan ae. Oh, rasa sandalan Ya ae. yo. Ndak ndlosor Bismillahirrahmanirrahim. dono kae. Was, Bu, hati-hati, Bu. Oh. Ya engko nek kolonjonone tak tarik iki pedhot ya berarti aku njlungup Lek. Aja liwat jalan pintas lho, Bu. Jalan pintas kepiye iki? Angko Jalan lho. alternatif are. Mrosot lho. Lho, oh sing iki ndukurane ya Lek ya mau tanduri kacang dawa iki ya Lek ya. Iki bareng anu lombok kita, Bu, yuk kita tanduri nganu kacang dawa iki. Oh, iki ceritane mari lombok lur. Mari ngono kan wis lombok wis tuwa diganti ditumpaki kacang dawa dadi ratik ngekek anjang-anjang ngono lho. Merambat dhewe lho. Kira ki ya ngene iki sak akeh gini iki lho Lek lho. Lah ngene iki lho lak malah enak lho wingi lho. Kaya ngene iki lho isih nom-nom. Enak. Wong atase jangane lho karo sak pirang glangsing. Ya nek arek tak dol nang jombokan nang akeh ya lho yo. Iki gak mbok pari mari ngono Lek. Sing diparingi sorane, Bu. Oh sing isorane. Heeh. Oh. Jan ngene sawah kene iki lur ana nduwuran ana nisoran. Nek sing nisoran niku jagane digawe pari, nduwuran digawe kaya palawija, kaya ngene-ngene iki lur, kacang-kacangan, sayur-sayuran lah intine iki. Jarene Lek Sudir kacang dawane wis bungkeng-bungkeng ya lur, jarene kaya Lek Sudir jarene. Ya ora Lek wong kowe iki ora bungkeng Lek. Ora. Ora. Alah koyo ngalem-ngalem ngono, alah. Lah sisa ndak aku ki ra oleh HP kacang dawamu. Oh iya ya. Kowe ganteng ngono Oh, ya. alhamdulillah, Lho, rabbil kate njlungup alamin. sampean. Wis ora ngalem kowe Lek nganti ate njlungup. Iki lur cukup karo wae iki wong nom-nom ngene lur lho. Iki wis ra patek tak rumat ya, Bu iki. Heeh ta? Lah iki wis ra tak sumpah. Karang yo. Iya, wis arep dintekke iki lur soalé lur. Oh, nek sing mondo tuwa iku enak dilodhe lur. Ngene kacang dawa iki nek mondo tuwa iku enak dilodhe. Nek sing nom-nom ngene iki enak digawe sambel. Terancam ngono-ngono ku. Enak ki tergantung lawe. Ya ora iso. Lek kepengin enak iki tergantung awake. Nek awake gereng lawu ana pitik apa banyak apa entek. Halah tetep ra enak pahit. Oh, ya wis kalah aku nek ngono kuwi. Wis kalah aku. Alah, ya cen iya kok. Lah kok ono piringe barang lek iki sapa sing mangan kok kene iki lek. Lah iya. Wingi ono nyeduk piringe barang. rabuk. Oh alah. Mbayunge ngene iki lho lek sing nom-nom ngene iki lek. Dijangan asem iki seweger are lek ngene iki lek. Seger. Temen enak.
Nek jangan asem digorengno wak pindang, kei tepung garing ngono kae lho, enak. Pesing. Alah, pesing lak uyomu. Bayung ki ya pesing. Ya ora, wong bayung sedepe. Kok ngene kok pesing nak diuyuhi pesing ya, Lur. Lur, sekarang ya wis mari diunduhi Lur, karek sing rada endek-endek ngene iki apa-apa. Iki meneh. Lho, lagi ini kok paket temenan. Lho, iki oleh sak mbayunge Lur lho. Nek sudir ya wis oleh sak mbayunge. Wis Lek, koyokan iki ya wis oke. Wis aja manas suwe-suwe Lek, engko ndak ireng Lek. Wis ayo mulai. Wis akeh Lur, gak ya lho wis sak minake ae lho Lur. Dijangan iki meneh sing kacange sing gedhe-gedhe ngene iki kok dijangan asem karo lembayunge. Seweger sajake yo nyambel. Tapi kan yo sik ketok ijo-ijo ngene iki yo sik kudu tak petik ae Lur lho. Pupus-pupus sing ngene iki lho Lur. Karang bayung ki ana loro, iki bayung kacang dawa, ana bayung kacang tolong, ngono padha enake. Ngene iki lek mari dijukuki pupuse lek iso semi ya Lek ya. Isik Bu, sik semi. Aja kuwatir. Ya gak ngono, bek meneh aku kepengin jangan maneh kan iso tak parani maneh. Mek meneh. Lur, wis akeh Lur. Tapi nek ketok sing isih enom ngene iki yo, eman nek kate ditinggal mulih ku Lur. Heeh, iki Pak B iki suwenengane jangan bayung ngene iki. Tipe sing lembut-lembut ngene iki Lur. Nek lembut-lembut ngene iki enom, ora kaku kok lho. Wes Lek, ora akeh. Ora entek engko ndadahi mosok kacang iki mari diurap meneh dilodeh ben dioseng mosok ngono. Ora enak ya nek iwak pitik ngono kae. Marem yo. Oh, engko dikecap ngono rantek diumbah dibali, engko rantek dibali diumbah dikaring ngono. Ha nek mbayung ngene iki akeh-akeh. Lah kepiye kene iki? Nek wis ya iki. Nah, wis. Wis, ge ayo bali. Ayo. Alah, jan wis mulai ramban ra wis. Ngene campur dongso. Wis ayo Lur, iki wis cukup wis oleh sak pirang-pirang lho, wis sak kalo. Saiki ge ayo bali yo nang masak. Selak kaliren aku Lur. Wis Lur, iki mangke wis mari teko sawah sak tak ngopeni blarak iki dhisik to. Iki rungko bergendeli aku Lur, iki wingi iki momong terang ngono to. Tak gendeli langsung ngene nang buru selak mendung peteng. Dadine ya kok lek nguntingi cilik-cilik. Jogja iki lagi udan terus ya, Bano? Heeh. Lek nguntingi cilik-cilik iki engko wae nek wis nganggur. Lah iki wingi yo panen gedang. Wingi iki to pas panen akeh wong tak gawake wong-wong kabeh iki doan. Sisane aku wis semene wae iki karek jagane Nuri karo nganu Farid. Dunggahke men iki engko nek kudanan iki ndak jeblok iki. Lho iki gedang Ambon iki Lur. Ambon iki Bano. Ambon lho iki lho wis mateng separuh. Sitok wis mateng sitok. Saya tak coba iku sitok. Isih atos. Iku apa? Oh, gendruwo iku. Gedang gendruwo. Iki gedang gendruwo Lur. Nek nang Surabaya ngarani gedang kijang. Nek nang kene nek ngarani gedang gendruwo. Iki wingi isi 8 mbok 7 wis tak dum-dumno lah ini nek mateng bareng iki Lur. Adine mosok rek mangan sego mangan gedang ngal-ngalek manuk ya enggak. Wis ngene iki lho. Kumen ra kudanan. Wis. Kok blarak dhisik Lur ambek kayu Lur nang daden geni Lur. Masak sing simpel-simpel ae. Iki mangke ta. Jawaku iki kacang-kacang barang kemis tak ramuti kabeh. Wis tak tukokno jodoh-jodone yoan. Arep tak oseng ngene kacange nang ambek nyambel ngono lho Lur. Wis mendung-mendung iki kok enak mangan ngono iku ya timbangane sing neko-neko ngono kuwi ya. Terancam ya, Bano? Lah iya terancam ngono kuwi wae lho yoan. Lho kayu iki lho Lur lho. Kayu niki lho sampe kemelinting sing kene iki saking garinge. Tak kandhani Lur aku mangke di WA Pak Sutik. Tak kandhani ana berita bagus ditambah lain iki saiki manak maneh. Manak maneh. Alhamdulillah. Nek sing wingi kae manak pertama tembean kae lanang-lanang to. Iki wedok-wedok. Wis alhamdulillah to. Alah seneng aku mah di WA Pak Utek. Banong, wedhuse iki lho manak maneh. Alah iya Pak Utek, aku ngono wis kono diramut aku ngono. Oh nang kene iki ya kecocotan. Nyocot ayo Bano. Lah iya. Lah nang kene iki manjae gak ilok-ilok kok lur muanjal iku ngrasakno iki. Nang jare Pak Utik tak lakoni ngene. Pak Utik, ditakarone iki nek kene iki ra rewel po. Walah padha karo sing duwe ngomel ae. Kurang ajar Pak Utik.
Wis Lur, ngene iki wae. Lah ayo dadan geni kok ndak salah awan, malah ora mateng-mateng. Karang sing dimasakke oke. Aku iki lak katen rancam bareng lho. Lho iki lho. Lho, wis tak cepakno kabeh. Katen rancam, sambel terasi mbek kacang. Engko sampean milih sing ndi ya? Ana sing kacang barang kok nek arep mangan kok milih ya wis sembarang dinga kono. Saiki tak tutupane dhisik men ora dilebur rubung lemut. Nah, iki kacang iki lho. Tugel tal-tal ngene lak wis lho. Lho. Iki sing Mau tak tak iki, umbah iki sing gede-gede nek gede ngene iki kan diterancam gak enak lho rek lho. Dadi iki dioseng. Engko sing cilik-cilik disambel. Wah, wis pokoke nek musim-musim hawane kaya ngene iki enake nyambel-nyambel ngono iku. Rasane iku kaya cocok ngono lho. Ki bumbu esenge tak ramute dhisik ya Lur, sambel engko kari-kari mari ngoseng. Lah iki ana bumbune brambang bawang, lombok rawit, lombok abang, godhong salam laos, lombok ijo karo tomat mentah. Enak apa ora ngono ki sajake? Enak to? Enak Suwedep. banget iki. Ya iya kok. Wis tak rajangane dhisik ya. Lah ya ta Lur, aku iki lak gumun ndelok dulur-dulurku iki to. Lho, jajal matke ra iku iki saiki kaya apa to? Wong padahal aku iki lho nek diluruske rambute iki lho ana endosan ning salon. Nek ora tak trimo gak yo emen wong iki lho dhuwit. Lak ngono ta. Nang jarene iki akeh sing muni iki Banong ki oplas suka wajah yang dulu. Wajah yang dulu nang kaya saiki wajah yang kapan? Saiki yo tetep wajah sing dulu wong yo ora berubah. Mek kur beda rambute tok rek. Kok sampeyan nek bingung to iki ana ireng-ireng no kene iki. Kan ana kaya kutil-kutil bintik-bintik cilik-cilik ngono kae lho maklum wis tuwa iki kadang tukul ngono-ngono kuwi to. Lah aku iki tak leserno, dadine cegat tambah akeh, gak tambah gilani. Ngono, dadine iki bekase iki sik gosong. Aku ya gumun kok bekas gosong iki ayakno kepenek tangane ngene yakno ya men ya kok iso gosong ngene iki. Ya kaya kena laser Kena laser iku mang ya karena ya ora pengalaman wong aku ora tau sok ngono-ngono iku kok ya. Ra iku kan biyen aja maneh kok sobo oplas ya. Lah wong wedak FIFA wae jarang bersengger nang gone nempel nang gone pipiku kok jarene kepiye oplas. Padha wae lho padha. Rupane iki ya tetep padha lho. Saya mek beda rambut wingi lho gara-gara rambut. Lalah. Padane Banong iki kakean duit yen aku iki dadi manohara ngono rek. Duwe akeh nang wis tak gawa oplas. Mas yo duitku akeh ora katene aku oplas lho. Aku moh tenan aku iki. Beda rambut lho. Rambut sing balik maneh kan kok biyen. Lho. Lah iya, wis ngene tak gelung ngene iki wis padha ae, wis padha. Ora Banong ora oplas Lur, kok lala, kok yo medane oplas-oplasan. Wis Banong iki wis ngene iki ae. Wong ngene iki lho ya wis ayu lah, dapak gak ngono. Dulurku sak entara jagat raya iki lho wis kabeh do ngelem Banong ayu. Lah lapo kok ade oplas barang. Aku wis puas dengan rasa itu. Wis dipuji-puji Banong, aku seneng Banong kayak makku. Banong kayak budeku, kayak mbahku. Seneng ngono iku. Wis gak ada oplas ndak meneh pangling. Engko nek ketemu nek embung ndak raron iki Banong. Wis ngene iki ae wis seneng aku. Wis ngene ae lho, nanti rajangi brambang bawang lombok ngene ae lho. Ngene wis enak, kayak godhong salam, geprek laos. Saiki lombok tak rajangane, lombok dawa-dawa ngene ae lho, cek ayu. Kita mate mentah lho, tuh geli-geli ngene iki. Kok dhewe tempat mentah Banong? Duwe lah ngunduh sisane kaya ana sak uwet kae. Ana mentah iki. Tapi wite wis kate mati. Makane iki tak jukuk. Dolan Lur, hawane iki lho, wis mendung kaya ngene iki. Malah wis rintik-rintik iki kemang Mbak Nuri bingung oleh nglebokno jemuran. Wis lho iki tempene tak rajangane dhisik ya, menang enak nek wis gegenan iki ndak kena disambi. Tempe digoreng. Tempene digoreng. Ono iwak asin barang lho sampe tak dudukno lho. Iku mari tak umbah terus tak tirisno sedelok. Kok nang digoreng. Lho, apa maneh wis udan? Alah wis tepak wis. Kita harus goreng Lur. Yo. Karo ngenteni tahune garing ya rek, tak sambine ngrajangi kacang. Soale kacangnya dirajangi lembut-lembut Lur. Wis sing sambel ya Banong. Iki sing sambel. Oh, tadine men enak ngono lho. Sing enom-enom lho, jan kaya aku neme lho, sik unyu-unyu. Diri sih lembut-lembut ngene iki lho. Nah, ngene Lur, nah kayak gini tas. Wis
karek tempe. Wis Lur, karek ngoseng kacang iki Lur. Lho, bumbune tak gongso isik. Delon ta Lur, panas maneh. Yo ngono iku mang. Panas udan, panas udan. Iki jenenge iki dudu wonge sing adem panas. Langite gak ngono ah. Terus aku yo ngono. Langite mriyang. Langite sing adem panas. Kudu wonge. Lho, wis urangi iki Lur. Iki sing istimewa iki. Iki sing istimewir. Lho, gedem-gedem regane mang ra ono sing cilik. Ono sing cilik tuh ono sing luwih cilik neh. Saking gak ono. Lho, saiki tomatis sing mentah dilebokno. Terus langsung sak kacange Lur. Jan. Blek meneh. Pak B wis madang dhisik Lur. Aku engko dhisik ngenteni iki mateng ndang wis. Pak B kok soalnya mangan apa sampean takoni? Mangan apa, B? Bubur. Pak B, bubur iki mau kepengin Giling kan untune gak kuat. kesuwen jare nek mangane di bubur ngono kok enak karek ngelek jare. Kepengen bubur wonge Lur. Manggae Bubur bubur. bayem iku. Bubur bayem. Soale lek mangan sing atus-atus gak tedas jare. Wis satu-satu iki wis gak tedas. Mangan bebek goreng untune protol lah, Bang. Suwaya lombok ijo niki lho, mek lombok abang ki ayu. Lho, tidak pucet ya. Ini nek ketok ayu. Wis mateng Lur, sing kita entase ya. Lho. Wes Lur, wis mateng kuwabe akhire yo. Saiki karek nyambel. Nah, sadurunge nyambel aku tak ngombe nodem dhisik. Engko cek nepas ngono lho waktune aku iki ngepas-ngepasno. Mergane kan setengah jam sadurunge mangan ngono. Engko tak tinggal nyambel, tak tinggal tetek bengi iki noto-noto rampung karek mangan wis siap ngono. Suwegere Lur. Mbek ngelak barang iki. Sampeyan gak lali to nek tuku. Halah pokoke wis tak elingno bendina, iki mikir ngelingno to cek gak lali ya. Nek tuku nang ngone toko official store Nodem sing ono logone mall, nek gak ngono nang ngone apotek Jawa Timur, nang ngone lingi Bandung iki ono ya. Wis ngono ae aku mikir ngelikke, ning aja lali ngombe ya. Rutine setengah jam sadurunge mangan. Wis ngono ae aku mangan mari ngene, aku tak nyambel dhisik. Kayak ingin iki lho Rek. Pakai penyedap kayak uyah wis iki gula sithik. Tik wae wis ndelok. Iki mentahan ya Rek ya, sing mateng terasine tok. Nah iki kacang rajangan iki mau kayak kene iki Lur. Dibagi loro ya ambek engko sing sitoke. Dibecek-becek ngene iki, men rakaku cek gak koyo ngletus kacang lonjoran ya. Delon Lur. Yang goprak kayak suarane wis nyablak tekan ngendi-ngendi wisan lho. Iso karo piyane? Bisa kok nyeret nyeret salon dhewe dienggo nyanyi-nyanyi dhewe. Ya tak nengke dhewe dek ijenan. Lek wis ngene iki dirajangi brambang mentang ngene iki Rek. Sewedep sampeyan gak percaya jajalna. Lho. Banu rambutnya kok tidak diurai? Ngapa nggarai kok kon bingung nek aku tak urai kok takon nek lu nang ndi? Arek nang ndi ngono. Udah panggil dikira operasi kok. Kowe tak kandhani no. Kowe iki lara dong. Dulurku iki akeh sing panggling karo aku, tak critani. Mergo rambut. Jarene iki aku iki mari oplas. Lah aku iki minggani kaya Manohara, nek oplas-oplasan. Tak kandhani yo an. Lah iki mek kok rambut sing wingi kaya awake lak weruh e, ana endosan ning salon wingi kae lho. Ngono wae dulurku iki wis panggling. Mendane nek Bandung iki nang iso tuku lipstick iki sing regane jutaan. Terus mari kono iso tuku wedak regane puluhan juta. Mbok ngarau malah puangling ngono ya. Bedake apa Banu? FIFA nomor 4. FIFA nomor 4. Wis Lur, ini tak jojoi timun titik ya Lur, ya sedep Lur. Wis sithik wae cek sedep. Wis Lur, sambel kacangnya wis mari. Saiki ganti sambel kencok ya. Kita deken dene nu, tolong nu. Tampani tekek kono. Ramot iki lho. Goncalke. Iki sing kira krasa kok tak dan kene. Kowe iki piye to ngonceki ndok kamu kriwiki ngono kuwi.
Delok telur dikrewek ngono iki lho, kepiye ngene iki Ora asine? iso bunder kuwi sing salah udu aku. Oh, udu to. Sing salah ndoke. Wis saiki sambel kencoke lur, iki lombok iki tak goreng sak serongan rasa suwe-suwe ya. Kencure, kemirine kabeh iki digoreng ya. Tapi rasa suwe-suwe cedelok ae. Kayak padha kaya mau lur, gula uyah micin sithik ngono iku kok. Kaldu rasa sayang jare. Ya iya, iku nek bang kaldu rasa sayang iki aku ngene Iki iki. jenenge kaldu Nek jenenge aku apa? rasa cinta. Rasa cinta. Berarti ora usah cinta to, rasa cinta. Nur, wis lembut to. Nek wis lembut iki dikeki santen panas ngene iki lho. Dileropi wae ngene iki cek akeh-akeh. Oh santene mau digeneni yo. Yo iya digeneni lho, panas mublak-mublak kaya ngene kok lho. Aku enggak tahu karena aku tidak di sampingmu. Alah, prek. Iki ono kacange lur. Rasa akeh iki wis. Kita mene dikukus ya, wajib mene dikukus ya didang. Didang, digodhog. Kok ngene iki lho. Alah, mangan kaya ngene iki mangan tek ki sego koke. Dadi banyu soalnya nek timun. Ditambahin dek. Lho, cukulan nek ngarani. Rokolan nek kene. Oh, Kok cukulan to? iya, kemangi. Alah, jan sedep Campur ini lur. Tuh, tempe, cukulan, kemangi, timun, kacang, Kacang panjang. wes mari iki karek endoke lur. Lho. Endoke. Yes, ayo madang, ayo madang. Wes gak sabar nih koyo ngene iki. Ayo, Bang. Iki lho koyo nanti. Kasih njupuk iwake aku mau. Kono klek iwak ya akas dhisik dhewe. Oh. Ngene ya iso. Oh iya, awas numplek, numplek ra sida mangan. Wes gendang. Ayo gendang mendono. Mana? Mana kalau sing abot mah. Mane? Apa mane? Mau ngarek hotel. Tantang. Kaya ngono numplek ada juga. Biar itu melo FNB ya Mas Yo. Piring saya lor, mangan lor. Monggo lur, ayo lur. Kamu duduk mana, Jel? Mener iki ceritane. Iki Mbak Reva ora melok mangan lur, iki mau wis mari mangan jarine sik wareg. Mesake wetenge sak mono gedene are. Mangan terus Mas. Bingung. Tambah kuarken. Silong kok. Ayo nya Mbak Nuri. Ayo lor, sampean milih sambel apa kene nang tak imboi pisan. Mbak Vela sak pira Mbak Vela? Oke, samono mak, tambah titik mak. Hmm. Gak usah wis. Ya ini titik kae. Oh, ancane kok ya minyaknya. Lur aku tak mbek iki lho lur. Sajake koyo seweger koyo ngene. Tuh. Cen, ayo ono tempe, ono tahu, iwak asin. Lho, dikompliti ngene lho lur, dekno sajake seger panggangan. Lho, iki apa to, Nduk? Monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur. Pancene enak mangan nek koyo ngene iki jan sewedep Sedep ya, temenan. Mak, ya? Enak. Ya Allah. Mau temen lur. Aku iki mau tangi turu. Ya apa? Bar ngonten mangan. Bar ngonten turu saiki mangan. Ya monggo turu meneh yo. Kayaknya ngono iki, Mbak. Cocok hawane. Mendong iki soalé. Kane lha apa mendung-mendung wis mari kerja ya lur ya. Mapan maneh ya lur. Enak ta lur? Panggangan. Boleh. Iya tiga aku. Biar langsung. Mbak Nuri bakal katok sambel wis ndadi. Kok lah, ibaku sampe gak cendarek rek. Mangan ngene terus enak. Pancene ya. Bingung yo pernah Apa meneh sing iki ya enak, padha ae enake. Adek Anjel ki ra gelem makan sego, soalnya mau mari sekolah mak yo entuk MBG yo. Dapat MBG. Ambek MBG saiki gurung luwe, jare pengen gaduh tok. Mbak Eli suruh bali ki sik sekolah. Apa?
Ini loh. Heeh. Ini lagi ya, aku boleh kan? Wis entekno oleh. Nur, enak ta? Enak kan Mbak Nu? Enak. Iki masakan Surabaya yang ini. Ya. Nang kene ra ono wong gawe ngene iki lho. Ora. Makane tak gawekno. Mentambah bahagia toh. Bahaya ngono krek. Duh. Obate mang lek ngambe urung jangkep lur. Agak sing rena loro, sing rena telu gorong. Mugane kok ngene iki. Sing pernah telu nek bengi. Ben iso turu ngono, Mbak. Ndok yo. Iki kok kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis lur, wareg lur. Iki jamang sampai langsung 12 kuarter Wes aku, Mak. Ya wis Alhamdulillah. ya, wis cukup sampe niki ae videone Bandung ya dulur, aja lali dikunjungi ngene si Ija, nggone Gebam ya. Aja lali iku rek, iku anake Bandung kabeh yoan. Ya lur ya. Kok njaluk dikunjungi? Oh, njaluk dikunjungi kuwi nang nggone RSJ po. Njaluk dikunjungi lur. Nang nggone RSJ. Ya aku bahagia. Oh bahagia. Ya kudu urip iki kudu bahagia. Nek wong urip susah, wae iki mah bingung sing ngrasake yo e. Bingung. Heeh. Kenang opo ngono kae kok ora bahagia ngono. Aku bahagia, bahagia. Ya wis dulur ya, wis cukup sampeyan videone Bandung donga tineng wae dulur, tak dengano sampeyan nanti wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan sekar kewarasan doblaine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.